Yang pertama nggak ada iman billahi kelawan Allah Ta'ala, wan naf'ulan manfaati lil muslimina marang piro-piro muslim. Sing kedua manfaati marang tiang muslim. Manfaati macam-macam, boten hanya ngucal kata 10 boten. Saman mampune resik-resik, ya wis resik-resik. Wis resik-resik, mbok resik-resik panganan, mbok resik-resik nopo. Boten nopo. Wis aku resik-resik panganan, wis aku tak teko nang ngene majelise apa jenenge Mas Habibi. Lho omahe Cak Toni, tak bagian mangan, boten napa-napa. Estu, Cak Toni diane jajan. Nah, mboten nonton sing mangan, pasti gelo, Cak. Kok gak ono sing mangan iki lakare gak enak ta kepiye. Nanti pangan Mas Bayu. Jadi jenengan mriki semisal mek niat mangan mboten napa-napa, termasuk nyenengno Cak Toni lho. Apalagi niat ngaji beneran lho, ngoten lho. Tambah sae banget. Manfaat marang tiang lintu macam-macam. Iso napa pokoke niku sae kangge tiang lintu niku termasuk bermanfaat. Paribasan iso nyapu nggih nyapu. Iso resik-resik nggih resik. Iso nggotongi kloso nggih nggotongi kloso. Wis iso napa niku? Iso noto jajan noto tok, gak tau urun noto tok, Mbak Ijib. Mboten napa-napa. Kula niku gak ada kanca teng jaman teng pondok niku. Nek wayahe pokoke bangsa noto jajan semangat tiang jaler. Noto nggih kali Ijib, nggih boten kata Ijib siji loro ngoten mawon. Supeneng. Ayo dikon urun waras-arasen. Urun. Iya, tapi iya mboten urun. Tapi dek semangat, acara ku pasti nderek. Mboten ngendor-ngendori mboten. Ya pokoke tiyang iso tok banyol ngoten. Dadi wae urun ku bulet ya tetep urun tapi bulet mawon. Tapi ini dikon noto jajan semangat ngusiki. Nggih kali Ijib niku wae. Barokah kan lumayan kan Ijib niku. Wis duka mboten napa lah. Wong kadang nggih kita niki mbetahaken tiyang sing kados ngoten niku. Ki rame-rame nah. Kena cerita kan lumayan.